warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore semuanya. Sesuai dengan rencana tadi golek lompong yang masak Mbak Eli, ternyata masak tenang. Nyambi sampai enak. Nyambi. Mas pidal tuh. Wes, pidile enggak katut, guys, enggak kerekam, Bang. Lah piye? Baru mencet ora paling dipateni desa mau. Pidil-pidil lompong. Nah ini blender jagung, mau goreng dadar jagung juga. Oh ini mas kepek sih soalnya. Goreng tahu. Terus. Oh lauknya apa ya Tama? Untuk hari ini menunya lompong. Lompong, sayur lompong, dadar jagung, tahu goreng, kerupuk. Goreng garing ring. Sampai kemeripik, Pak. Lompong sak menuh dadi iki mau. Dadi iki. Sipake. Hah? Oh cilik-cilik ya. Pak, Mbak Eli menyesal mak goreng buri ngono. Gitu sak. Sipake gak jane. Emang to? Oh, sangin cilik-cilikmu malah ya. Ngelincir-ngelincir ngono ya. Betul sakit bu, mana? Teh tereng magang, magang neng, neng bakal kerupuk saya gitu neng. Ini kerupuk Mama Kintalan teh. Santan ini mah, apa nuki kurang? Oh nyemplung santan nih. Saya wes kebak. Lagi Mbak Lala yang goreng kerupuk. Penampakan terkini di lompong. Goreng kerupuk kok wajannya cukup impil loh, Bu. Kalau makannya butuh celemek ngono ya. Sing teng celoneh ngarep. Itu ini gak apron. Iki saja ini masak ini ngomong harus sampai gabrut ya ini. Kedur. Iki dur iki gane. Dur, tadi gabrutnya sampai munggah. Kuduran gue kecendek. Zaman kono pangga keduran. Lon, bulan kamburi lon. Kono sandalnya jinjet. Aku larang dengangok nih. Sandalnya jinjet terus nambah rong senti dewe. Lompong gak tambahin nih kuah ini. Oh iya deng burung deng. Kuahnya uang keh lo mau perasa kungun duit mau. Lah keh rah dikatut nih bu. Kui ceblok kui. Iki sitok kui wes. Ah kui. Harusnya iki mau lek digawe langsung bek lek. Salah jenengan kadung ke. Nangis
kelong sitok. Nah ini. Tahunya digoreng biasa, Bu? Biasa. Napa? Gak digoreng sing gak biasa ngoten. Iya, maksudnya. Rasane ngono. RTK apa jenenge? Soda ta, Pak, sing sing rada jeribut-jeribut ya. Iya. Kok kok. Sampean kae lho iso. Ini videonya salembrot ya. Tapi ribet banget deh. Digorengan Pak Sowen. Nggih, engko lek aneh-aneh malah wong ora gelem mangan sanen. Iki apa, Bu? Iki apa ta, Bu? Godhonge kok iso kok ngene. Oh iya lali iki mau ya. Sik. Lali golek. Nggih lating apa iku, Pak? Kayak iki kok ngene iki ya? Ular ndene. Ya apa ya iki? Warar lho. Oke teman-teman ya, ini apa? Silakan komen. Gila, aslinya seperti ini ya. Ini karena terjadi suatu zat radioaktif ini kayaknya ini ya. Jadi mutan. Loh, oh wes semua tuh, Bu. Tiba ya, jambu jamaiku teman-teman ya. Gila apa nih, Ma? Sampai gelibrut. Jelegi brut. Jelegi brut kok. Kurang masak monggo, Bu. Tak pirang biji, Bu. Nyapa putra? Hujan. Kayaknya hujan teman-teman ya. Kayaknya kalau melihat cuaca seperti ini kayaknya mah hujan deh. Durene mendiot. Lek jare Mas Ipul duren iki uwohe ndek sing vertikal, horizontal. Dadi gak bakal uwoh ning sing vertikal. Ora dingok neh ngene iki. Padahal pitil iku wis amazing banget lho pitil. Lompong sak ekrak mau teman-teman ya di pitili. Turah sitok iki. Gak kerekam. Gak. Lek gak enek aku kan ngono kuwi. Rapati dadi. Nyambi. Dadak nginguk ya gak kober. Nek ngene kan enek manajemen ning ngene iki. Nah, manajemen Salembrot. Napa kuwi? Pincepne mah. Lho, lha nganune ra mok kei. Arep moncep ning langsung. Saploke duwe chopper, dia itu malas banget ngulek kayaknya. Lah nek itu awet. Lho, kuwi di chopper apa nek, Mas? Mesti anggap kena lah. Anggap kena. Kelotes. Malah sewa, waduh. Nanti ada acara di MZ lagi nih. Biar malam Senin. Ini kebetulan sekarang gilirnya Ibu. Arep Melayu deh, Arep Melayu deh. Sita Arep Melayu deh. Dar. Karena mantel tangan ini. Padahal dia kalem ngono, gak masalah malah nih, tapi ngedeni. Ini apa? Mateng, Mas? Ben babar maksudnya kok diwas ini. Ben, wong juga sidik es kroso. Kawan ono uyah ae mar. Kenal aku ya. Dan ning suluan uyah ora enak. Enak. Ning suluan uyah nang. Nang lupa. Tulene piuk ambek uyah ngletes lombok. Nikmat.
Nek waktu suluk. Delok lah ya. Collaboration mas apa collaboration? Pancake. Pangkak. Eh, sampean aja ngomong saiki, sesuk elek sampean siap baru ngomong. Siap, siapkan mental. Siap ning pawon, Mas. Karek nyeluk ya aku ya iki 24 jam. Isti karek, "Ih, serene siap." Oke, wis ngene iki kan kostume enggak perlu aneh kan lek Isti ya. Yes. Mesti aku emang aneh piye? Ya menon dadak gak apron. Paling nyukur ngene iki ya wajil bab. Gak kupluk kae, peci. Aku gak bisa adar. Ben gak waheng-waheng. Iki lupu kurang ana sik. Apa nih? Sing pecah apa nih? Wajane. Bu, santan. Maksudnya harus gemlupu kurang. Bu. Lem blubuk, santannya pecah. Pecah neng di rumah. Le santan kan encer tuh bisa. Sasirmu. Ya sasirmu dewe. Le santan yang encer kok pecah dia. Pecah iku santan nih. Dewe. Loh. Enggak bersatu karo bayu nih. Loh, kon ye kon bareng deh. Ya budal. Oh. Ekson. Teman-teman, kita ngerampung nih masak dulu. Ini ya hujan deres, aku biasanya petir. Terima kasih banyak yang udah subscribe di channel Salim Bro. Selesai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambil garam dulu, kurang asin. Enak, nah, umuk juga. Gorengane bare apik son yo. Benjeng anu Bu, bali kita apik banget. Nggih, beda lek tak isi rodok beda kok. Heeh. Oh, itu. Gorengan kae. Ku jengkok bakul-bakul. Wah, gareng kaya petis. Apa?